Bismillahirrahmanirrahim. Al-Faidatu Taifaidati Suna kang nomor 90. Iku fi khawas ismihi, iku fi khawasi ismihi. Ing dalem mertelake pira-pira keistimewaane utawa khasiate asmane Allah Al-Alimi rupane asma Al-Alim Al-Hakim. Adanyal ismani utawi iki kil asma lur ismu Al-Alim ambek Al-Hakim kuwi. Kujalilan kang agung karone nafu makang utawi kegunaane utawa kemanfaatane hadanil ismani ukathirun akeh abarakatuhu mautai barokah ismani ku samilatun kang sumerambah lala humalan iku keduwe ismani khawas utawi pira-pira keistimewaan dhairatun kang pertelo mindalika iku setengah saking mengkono-mengkono khawas ana huma utai sak temene ismani kutib ida kutiba ing dalem nalikane den tulis apa ismani mahwan kelawan den lebur masuki lan den inomake apa dalikal mahwu mengkono-mengkono leburan man ing wong bikang iku kelawan man Addotul kalbi utawi dicopot asu nafa'ahu mongko manfaati apa mahwan ing man wabaran waras apa man bidillahi ta'ala kan oleh idinya wa ta'ala penak itu nulis Al-Alim ambek Al-Hakim dilebur nganggo banyu ditulis ning cowek apa ning apa ben kena dibusek ning kertas ya apa-apa kena diusek nganggo banyune diombe. Kanggo wong sing dicokot asu waras insyaallah bismillah. Apa cokot asu jeneng penyakit apa rabies. Insyaallah gak kena apa rabies. Wa kadal kan iku kaya mengkono-mengkono nafa'ahu manutai wong kata bakal gelem nulis apa man huma ing ismani au alqa huma utawa nyemplungake sapa man ing ismani fi zaitin dalem lengo zat fi zaitin dalem lengo ngene wasari palan ngombe ing apa iku mau jenenge zat sapa almasu yun dezon sapa almasu wong kang dentup sapa almasu wong kang dentup boti entuk kala jengking entuk ula ya ula nek sing entuk ula apa ya cabe iki entuk ya ula ya Zala mongko ilang anu saking masuk apa ma perkara ya jitu kang nemu sapa masuk sarian hale enggal bilut wilayah ta'ala kelan walasi Allah ta'ala itu malah penayan ya ditulis dilebur ning banyu ditulis dilebur nganggo banyune diombe nek tombone wong sing dintup kala jengking utawa ula. Lae dicemplon ning lengo-lengone diombe. Kaya keliler-keliler tadi. Zaitun niku lek mbah Hanan manan lengo klenthik to Mbah niku. Lengo klenthik kaya lengo minyak goreng gitu ya. Ngombe minyak goreng ya keliler-keliler ya rake itu jare. Masa titik kaya Lah wong Arab nu kulino ngomong ngombe minyak, kene gak kulino. Apa mangan-mangan lha apa minyak zat ora ngarani. Minyak apa sing mangan wong Arab kan jenenge.
Pamante sapan kura sama nulis sapa man hurufahuma hurufe ismani wiwit kening dalem wiwit samaniyin kang bangsa 8 alatori kitak sing nese dalan mecah dipreteli niki ya preteli ngene alim pretelis diuratarit kaya iki ya kaya ning kotak kan asline tulisan alim tapi ain terus mem wae kan ain lam to ya niku ain terus mem ya lame malah keri wae kan lame kan sawise ain to ya niki jenenge di apa iku mau jenenge dicampur ngono dicampur dipecah masih dipecah ngene dipreteli dipecah terus dicampur lagi ya tapi iki ora 8 iki ya 4 ikuran alim tok iki alim ambek apa iki mau hakim jenenge alim ambek hakim pas alim 4 hakim 4 8 dadi dadine 8 dipecah dipreteli ngene iki kotak-kotaknya kanggo dintuk kala jengking utawa ula ya. Harus dadak golek kodhok ya. Paman sapane kura sama fikir sama ala tori kitak siri. Haiti di dalam tembok. Haiti darin di dalam tembok omah. Ada apa muka ngilangake osop apa wibik albarogi sang pira-pira lamu enak gitu ya. Tembok sampean gambari wibik gambari raja alimun lan hakimun. Ya modele ku mau dipecah-pecah ya kaya cuma iki kan diorat-arit alimun. Dadi nang nisor iku alimun hakimun ya 8 nang samping ya alimun hakimun 8 gitu ya 8 kotak terus nang samping ya alimun hakimun 8 kotak ya iki gak payu ban nyamuk baygon pape kingkong wis ora payu wong mara nang sampean. Tulisi kuwi temboke. Bagi nyamuk iku akeh ning pawon mburi awan bare operasi aja ya. Awan barang yang iki bengi tok ne. Awan bareng operasi aja. Lah jam-jam yamine kadang genet kadang ya enek jan. Yubi hukmil alimi kelan hukume zat kang weruh al hakimi kang wicaksana paman sawen kura sama iki isi gurine nerangno asmaul husna kabeh ya asma-asmane Allah sing paling enak ya asmaul husna iki diapalno ge wiridan wis kabeh kenek niku akhire ya keistimewaan khasiat-khasiat sembarang kali to asma apa ya kena kabeh ya lek apal diwaca padha ae cuma wong kadang-kadang wiridan kok maca ngono gak ngono ya gak mantep padahal malah hebat engko oleh barokah maca barang kuwi ya oleh barokah maca barang kuwi pamante sapane kura sama cara maca Quran nganggo hafalan nganggo maca ya ganjaran akeh maca pamante sapane kura sama nulis sapa man dalika ing mengkono-mengkono huruf fi hanuti dalam tokone man fi khatami fiddatin ing dalam ali-ali saking perak indal adani ing dalam nalikane adzan
wa talan maca sapa man alima ing atase apa iku mau jenenge alima ing atase alim ambek hakim al asma ing pira-pira asma ya dadi maklan hitungane apa iku mau jenenge al alim al hakim minal jumlah sing pira-pira jumlah wa hamalan nggawa sapa man ing apa iku mau jenenge khotam wa hamalah an nggawa sapa man ing khotam to iki iya gak apa-apa bener sih khotam pindho ketularan pindho iki khotam mudzakkar pindho muannas mudzakkar ketularan mau sertane man wala bisalan menganggo sapa man ing khotam bari amung kewaras sapa man min sairi ilal sangis kari-kari pira-pira penyakit boleh ahli-ahli teko perak boleh ahli-ahli teko perak wis golek perak ana dibentuk dadi ahli-ahli ditulisnya alimun sampai hakimun nah kuwi ya iki kae nganu nulis pas waktu adzan terus sampai maca kuwi maca alimun hakimun ya. Itu kanggo segala penyakit lah ditulis digambar ditulis model wipik huruf-huruf iku malah kaya gambar iki tapi ora kuwi iku kan huruf papat iki ya. Kan papat iki 8 dadi 8 alimun hakim iki alimun tok ya. Lha iku alimun ngono gare disane kaya hakimun itu. Alimun hakimun nyonto alimun nyonto kuwi hakimun nyonto alimun kuwi ya. Jadi kan diurat-arit ya iku gak diurat-arit diurut ya diurut. Candhalne toko-tokone laris ya. Yang diurat-arit A. Terus mim kan ahli terus lam ya lha iku mim dhisik. Iki diurutno. Aman tesapane karo sama. Ya nanti fi khatami bidatin indal adani. Alal abdani. Ngatas pira atori ati kang anyar teko. Alal abdani ngatas pira badan insyaallah taala. Paman sapane aproda dhewekake sapa man. Isma ing asmane Allah al alim marban asmaul alim. Wiwike ning dalem wipik rupayin kang bangsa nyeprapat. Iki alim niku kaya gambar iki. Ahamalaulan gawa ing wipik. Sapa man wong yuani kang nandangi sapa man. Tolabal ilmi golek ngelmu fahima mengko paham sapa man. Ya akrabi muddatin ing dalem par-parke mangsa. Ya nilai taala kan pitulungan Allah taala. Wa diutaji gambar wisratu gambar wipik. Kama taro kaya loro sapa sira. Anakmu sekolah mondok nganu utawamu dhewe mondok sekolah utawamu dhewe sing lagi ngaji nggawa kuwi gambar kuwi ya gambar dhisik lho. Saya diparingi paham karo Gusti Allah. Paham cepat paham oleh ilmu wa kadhalika niku kaya mengkono-mengkono wipik wa kadhalika kaliku men alim kuwi manate sapa niku aprodan dheweke sapa man ismane asmana wa rupane hakim asmaul hakimah wa naqasalan mukir sapa man ing al hakim khotaman ing dalem ali min bulatin kang saking waja wiwit kene dalem wipik murabba kang nyeprapat watalal maca sapa man aliki ing atase al hakim ku alisma asma biadati kelan hitungane isma wa haman gawa sapa man ing khotam fi halis saparing dalem tingkah lunga amina mengko aman sapa man Itarike dalam dalan iman min kuli adan
sing sampun piloro walya koplan ora wedi sapa man sayon suci-suci madama ing dalem sakene sing langgeng apa khatam kumau sertane man wain hamal lamun to nggawa sapa man wain hamal lamun to nggawa ing khatam sapa man wong yak lamu kang ngawari sapa man ana saing manungsa ayu sibyana utawa pira-pira bocah Al-Qur'an ing Al-Qur'an pahimu mongko paham sapa nasibian ma ing perkara yulki kang nibake apa ma ing perkara yulki kang nibake kang mulangake sapa man ing ma ilahi maring nasab sepian ya akrabi mudatin ing dalem luwih parek-pareke mongso binillahi taala kelan oleh izin Allah taala al-qabid te asma al-qabid al-basit lan asma al-basit iku hadan ismani ta ikila asma karo al-qabid dat kang apa jeneng gegem al-basit dat kang beber iku lauma iku kedue al-qabid al-basit fi'lun utai penggawe adimun kang agung filmani dalem kanggo nyegah likulisain mari saben-saben suwi-suwi minas safari saking lunga watas wiji lan ngrabekake wanak latilan pindah min makan sing panggonan suci lan makanen mari panggonan kang weneh marte saben iku arep ngarepake sapa man musafir ning nyegah wong kang lunga an safari saking lungane musafir Palyakut moko becik ngalau sapa man hajar ning watu mintoriki saking dalane musafir ala diuri itu kang arepake sapa musafir ayam siang itu lumaku sapa musafir ing dalem torik wau kudu minggat kudu lunga golek watu ning dalane wong sing arep lunga kuwi misale wong kudu nang Kalimantan wong kudu nang Surabaya ini kok gak jenak ning omah ya dalane watu cukup watu sing mengarah nang dalan kuwi ya nang Surabaya kuwi terus wayar simulan nulisi sapa man piye ing dalem hajar huruf alisma ing pira-pira huruf asma loro iki tamandian ing dalem wifik bangsa 8 ala tori kita sine sedalan mecah kama ketene keterangan takut damel kang di sapa mak ayat 3 malan maca sapa man ing ismaini kuwi alenya sing hajar miraran kelan bola-bali kaya kula ngucap sapa man yahta bisu dadi kakeker kacegah sapa fulanun fulan iki jenenge wong iki sing samar garap iku sapan sing lunga iku jratile kan kuasane wa taala wayat fanulan mendem sapa man ing hajar Hitorike ing dalam dalane musafir alladzi yuridu kang ngarepake sapa musafir almasa ing lumaku ing dalem ore paina mongko sak temen musafir ku yarji bali sapa musafir ayat abisulan kakeker sapa musafir para yuti kula ora kuat musafir asabar ing lunga idale kalwaci dal mengkon dalan ya wakadale kalau niku kaya mengkono apa iku mau jenenge man musafirin nggih man musafirin manetahe wong arep ngarepake sapa man amrate nyegah wong wadon anitas wiji sange rabi rasama mongko nulis sapa man isma asmana wal qabid wa asmal qabid irasa seni dalam timah aswada kang ngirong ki murabae ing dalam wifik nyeprapat ing dalam wifik nyeprapat kaya kun ana paras nulis fi akhir syahri ing akhir bulan inuksonil qamari dalam sudone rembulan iki bulan iki ora pas purnama mayul kilan dibagi sapa man ing apa iku mau jenenge wifik ilmu kubur dalam pira-pira kuburan
Waqala ngucap sapa man ya qabidu dat kang apa gegem ikbit mugi gegem tuan ala kulu pirijal ngatasi pira-pira atine wong lanang an fulanatin saking fulana itu gitu ya. Supaya hari itu juga payu rapi kadung sawan gak diolehi karo wong tuane. Wah, padahal wakil sing pengin nglamar wah rasane kenek wong kenek wong liya. Ah digarap ku ya. Gawe wipik. Cara kabur ya wis. Wis pokoke kaya iku mau lah ya. Cara raja dipecah ya apa hurufe dipreteli, dipecah huruf dipreteli. Lainnya perapat dadi petang kotak ya. Renene petang kotak, renene petang kotak itu ya. Wis kaya iku mau ya kaya iki lho. Iku lek kopi berarti kop sak kotak, bak sak kop sak kotak, alif sak kotak, bak sak kotak, dot sak kotak kan perapat. Rene ngono. Kop terus bak alif, bak, dot karo nang isore. Nang nyamping rene ya ngono maneh ya. Yes. Timurabain Yakob ibit mugi gegem tuan, gegem tuan jabut. Fala yadguru mongko ora eling ing fulana. Mongko ora eling fulana sapa atun sujabat ing dalam selawase. Fala sapa albune mabune. Tapi aja dilakoni ngene iki. Apa? Sakno itu. Misalnya sampean sawan tenan kena diempet wis. Gak kena diempet. Piye maneh itu ya. Pakot milah teman-teman jan gawe. Gak ambek cah kuwi wis are wangi mati ngene to ya. Pakot milah teman-teman jan gawe apa dal keman utazwij. Limratin maring wong wadon. Pada salah narana iku bibala dia ing dalem negara ni imro'a apa asmalu wadon kang luwih ayu min hati nimbang imro'a wong tuane sampean sumbari pun tapak yuga sampean mboten bakal rabi kalih sapa-sapa niku saged rabi kalih kula mboten enten sing purun kalih yuga sampean niku percaya mboten percaya terserah. Iya, lakon dadi perawan tuwek anak sampean niku nggih. Ngene ya. Niku purune kali kula tok. Wong lanang delok ora ana sing pingin padha layu di pol itu. Ora ana sing pingin ya. Mbok wedi, mbok grogi piye no. Model wayu lah aku koyo ngene ya. Enek wong arep pingin gak sida kan ya enek ya. Apa wajahe jomplang ya. Apa donyane sing jomplang ngene to ya. Pamar Tuhan mongko perintah sapa ingsun ing imro'ah. Antar gura yen to dikilan sapa imro'ah ya. Ya muhitu ing apa iku mau jenenge lapat ya muhitu. Wakarorot lan bolan baleni sapa
imro'ah ing yamu isu kasiron lan akeh. Iki kanggo mayokno wong wedok iki. Kanggo mayokno wong wedok. Wong wedok padahal wayu kembang wale sabibalati majmalu. Termasuk kembang desa maksud itu ya. Kembang desa, bunga desa itu ya. Paling ayu dhewe ya. Bunga desa atau kembang desa ya. Kembang kampung. Tapi gek lah kok gak payu-payu ya mbok grogi mbok piye ya. Terus tak kongkon wiridan kuwi, wiridan iki nduk yamu gitu. Sing akeh. Kok jare ngeten wong nglamar yai. Kurang akeh berarti. Akeh itu ya. Lek bapak iki kan ngono. Ayat kursi aja lali diwaca. Sing akeh pun niku yai. Kurang akeh berarti. Mbahke bareng ngono. Salawat ger. Pun kurang akeh berarti. Mbahke ya ngono bapak ya ora wiridan. Kurang akeh kok sampai kurang mati berarti kurang akeh. Kajalan kelarake patahan ini teko yamu gitu. Patahan ini teko imro'ah. Teko sopal khutobu pira-pira wong kang ngelamar wis. Mari wiridan sing ngelamar trek-trekan kan. Sing ngelamar terus growth iku ana akeh trek-trekan rombongan bis ngene sing tosa nggo apa sepur-sepuran itu. Growth. Akeh sing ngelamar. Men khaitul atasir saking panggonan saking inti panggonan ora weruh sapa imro'ah. Kon diye wong grutuk-grutuk ora enek ora wong diye kuwi to. Wong akeh temen. Kan sing akeh wong badas iki ana. Wakaran apa manwa nyegah imro'ah. Iku min ismi saking asmane Allah rupane al-qabid asma al-qabid. Wa ma ismuana pun ta asmane awal karim rupane lafaz al karim iku manute sapan karo samahu nulis apa man al karim yaumul jumat ing dalem dina Jumat di hurufi kelan pira-pira huruf al karim ala qaidah taksing atase qaidah mecah di kasri uturu jering dalem ulite jeruk wa bakhara lan ngububi sapa man bi kelawan apa mau jenenge ngububi sapa man bi ing ngene kasri utrujin ya bener wa bakhara lan ngububi sapa man bi kelawan ing kasri utrujin iki masru'an wong kang klenger. Apa kom waras apa masru' awajan itu wong awajan itu loro zalam kok ilang apa perkara bi kang kelawan wajah wajian ta tetesan wajan nek wajan pamane sapane wong apa iku mau jenenge iku wadopane tepi ajeg sapa man ala dikring aja dikir apa iku mau jenenge iku al karim kuwi bada ayar samahu ing dalem sawise nulis sapa man ing al karim kaya milan gowo sapa man al karim al karim kelingan anu kulian bakal lombok karim kuwi adae kothake kok ijik bit balekno kuwi ya ora ta mung sik kelingan ngali yo nggone gak to bu kliwat kok macan-macan kono kok mulih balekno. Tak guru kok balekno to? Lali aku.
layar mengko ora ningali sapa man kae hale kaya apa. Saya saro dadi gampang. Lau kedeman apa almato liku pira-pira. Apa iku mau jenenge pepurian, ya pepurian. Ayat hilang teko iman apa rezeki. Gitu ya. Jadi ajek wiridan apa? Al-Karim, Al-Karim, Al-Karim gitu ya. Sakwise nulis kuwi gitu ya. Jadi nulis Al-Karim, pas ini terus wiridan Al-Karim jadi nulis Al-Karim, terus pas ini terus wiridan Al-Karim, terus tulisannya digawa, penak gitu ya, penak gitu. Jadi nulis Al-Karim, terus wiridan Al-Karim ini. Wah, ini terus digawa tulisane mau. Lah aku nyambut gawe iki diparingi penak ya. Nggo nyambut iki diparingi. Apa sing dikarepno gampang katekanan, gitu ya. Kaifa tatayas sarulau al-matalibu. Wa ma ismalam ta asmana wa al-wahab al-wahab iku man tesapane wong. Iku rasa manulis apa man isma asmane Allah. Imurabani dalem perapat di dalam wifik nyemperapat pitaksir kelan den pecah-pecah ini dalam wadah min gosapin kang saking kreweng ya masabti dalam dina sabti dagurupi samsing dalam nalika surupe srengenge wal kaulan nibake utawa ndeleh sapa man ing wifik utawa khazab ngene utawa murabba timih zani to amin ing dalem nggon nyimpene panganan. Bae namung sak temene kelakon yakulu mangan ing man apa alfa rutikus wasusulan renget papat wa doahu lan teman-teman agawi ing murabba kuwi sapa al falsufi Syekh al-Falsufi Lisaifid Daulati krana kanggo pedange apa ngono ya Lisaifid Daulati krana kanggo pedange Ratu Daulah. Kaenakan jenenge wong ya Lisaifid Daulati krana kanggo Ratu Saifidul Daulah, ngono. Lisaifid Daulati krana kanggo Ratu aran Saifid Daulah. Wal kolan apa jenenge libake sapa Saifid Daulah ing murabba Mihzani Sohibi Kobrodin ngene ing dalem gudangi to lumbungi Ratu Sohibi Kobrod. Iya ya bener. Ing dalem gudangi rajane tanah Kobrod ngene. Ing dalem gudangi to lumbungi rajane tanah Kobrod. Faafna nuli ngentekake
fauna ngentekake utawa ngrusak ngene apa susu renget ta'amahum ing panganane kaum walakulan rusak walakulan rusak sapa kaum juan krana luwe pada kala milih manjing alih ngatasi kaume kobrot sapa Saifud Daulati Ratu Saifud Daulah wa jalan ngalap sapa Saifud Daulah bila daming pira-pira negarane Saifud Kobrot wa lakamlan rusak sapa apa iku mau lakamlan rusak sapa Saifud Daulah ing kaume Saifud Kobrot. Jadi gudang makanan itu dirusak sih. Cara perbekalan kanggo perang itu. Zaman dhisik perang aja nih bahan makanan itu penting. Bahan makanan. Akeh wong kalah perang uga gara-gara bahan makanan iki entek. Bahan makanan entek. Kaya perang nih. Mataram karo Londo iki kalah kali mergo kentekan bahan makanan. Kentekan bahan makanan. Mataram Sultan Agung ya. Sultan Agung itu kalah karo Londo itu gara-gara bahan makanan pinter Londo gitu. Jadi daerah ini daerah kan Mataram dikepung ya. Dikepung tapi dikepung tok jana gak iso metu. Terus akhir kentekan bahan makanan, jadi pasokan makanan teko Jogo gak iso mlebu. Akhirnya kalah wis kentekan panganan perang luwe lemes ya. Zaman saiki ora enek wong perang kalah mergo keluwen ora enek. Mergo saiki wong perang kalah mergo kalah senjata lah zaman saiki gitu ya. Saiki senjata andalane zaman dhisik kok. Zaman dhisik ora senjata ya. Sementing wonge ya. Londo senjatane kaya ngono Indonesia senjatane bambu runcing ya Londo kalah ya. Vietnam karo Uni Soviet ya karo Amerika kalah. Saiki perang nganu senjata. Zaman dhisik enggak iki wonge ya. Lha wonge apa perlu luwe ya keluwen gak mangan ora wis dipangan ya. Ngelantru. Cara iki perangnya lho pedang gasaan ya gelut guys. Bagi hebat kaya apa gelut ya. Terus luwe ya. Kalah. Kaya wayang Werkudara Bima iki perang karo apa jenenge jagone sing anake Ratu Mandura ya. Oh, betul lah iki. Lha iku ya mun Werkudara kalah jago kon gelut karo musuh kalah totoane negara paido karo pamane kuwi piye wis jago wah kok kalah piye kuwi lele ponakane Ratu Mandura iki negara kuwi ilang totoane negara lah salahmu man aku kok dadono jago perang gelut ora diwehi mangan ora piye ngene. Wis diwehi mangan sih anggere. Mangan dhewe Werkudara panganane akeh. Waduh mangan itu ngadan ora umum.
sampai entah apa gudel sitok lawe jadi wayang itu akhirnya menang lah aku ya Surabaya bareng Surabaya kan Mataram kan Surabaya kan karepe metal karo Mataram ya Surabaya iki acara ngono ora melok Mataram lah berontak lah ngono berontak makane kan kekuasaan Mataram to Surabaya adipati Surabaya lah pingin petal akhirnya Mataram krungu arep berontak Surabaya gak melok Mataram akhirnya diserang Surabaya diserang Mataram kualanan nyerang Surabaya akhirnya enek senopati Mataram sing pinter Surabaya itu ngombe ini kan teko apa Kalimas ya, Surabaya ini Kalimas ya. Lah teko Kalimas zaman semono ngombe ini kan teko Kalimas memasak itu teko Kalimas. Kayak kebutuhan air teko Kalimas kuno. Akhirnya karo Mataram Kalimas digowahi kotoran-kotoran ngono, sembarang kalir. Kowe telek wis apa wis kotoran-kotoran digowahi Kalimas. Kalimas mulai rusuh kotor. Gak kena dimasak, gak kena ngombe. Wah, akhirnya wis jarak pirang dina diserang kalah gitu ya. Sekarang ya kita kok panganan teko ngombe iku ya. Mergo pirang-pirang dina ora masak ya, ora ngombe mergo sendike masak jaga teko Kalimas. Kali ndek rusuh ora kena ngono. Oh, akhirnya kalah gitu. Ceritane ngene ya mbuh bener mbuh ngono bukan sejarah itu ya. Sejarah tadi ya lain sing nyejarane sing nyeritakne ya lain lagi itu ya. Denane nang Demak ya. Kondange Mbah Soleh Darat iki gurune Mbah Hasim lho. Teko kono nggone Kang sapa Karipake jarene murite Mbah Hasim tambahan. Lah mestine Karipake oleh berita kene. Berita sing valid ya gawe wong Demak dhewe. Tapi kondange kuwi kok ngene sekara kene Mbah Khalwani kuwi cerita iki Khalwani ngene Pak Farid endi yo daerah iki jenenge Purworejo iya Purworejo lha iki putrane Manawawi kuwi iki gak anu muridé Mbah Hasim ini jenenge sejarah mau ain hamalau man ya padahal cara zaman gurung suwi zamane Mbah Hasim kan gurung suwi nemen kan. Nah ngono wis legenje jaringan ini. Informasi ini. Wala yaqabu sa'an madama ma huwa in hamalu man ya'lamu anasa. Wes terwal qalqabi itu wa kadzalika man arada. Apa iku mau jenenge wayat panu gitu gitu. Jadi terusnya ya. Wa ma ismu al-kafi. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma ismu asmane Allah. Al-kafi rupane asmu al-kafi. Wal muhni lan asmu al-muhni. Iku mante sapane karo sama huma. Nulis sapa man ing al-kafi. Abi al-muhni fi khatamin nuhasin ing dalam ali-ali saking tembogo. Ahmar kang abang wala bisa menganggo ing khatam. Sapa ing sane menungsa layak kadu mengko ora parek apa kelakuan. Iku yukawi kuat ngelawan ing insan. Kuat ngelawan isar sapa adun siji fi kusumatin ing dalam para pati. Abadan ing dalam selawasi ya. Iki golek ali-ali tembogo itu golek tembogo dibentuk gawe ali-ali gitu ya terus digawe ali-ali menangan iki
tukaran menangan kuwi ya. Pamai semua anak pun utai boleh tumboko ditulisi ngomong ya, ditulisi Al-Kafi Al-Mughni kuwi ya. Iki bentuk ali-ali kuwi. Pamai semua asmane Allah, rupane Al-Fatah asma Al-Fatah, Ar-Razzaq asma Ar-Razzaq iku pala yang khusyuk. Mongko ora ngukir sapa ati nang suci. Wis kaum ing mimpi Al-Fatah Ar-Razzaq ditaksir kelan mecah. Ila Fatah kejaba buka sapa Allah Gusti Allah. Ala hamil nganti wong kang nggawa khotam. Wang kodol nyelametake sapa Allah ing hamil min gomil fakir sangi sedhiye pikir. Ya gitu ya. Wa atahulan teko ing akad apa rezeki min khaitu layah tasibu saking endi-endi ta sangi panggonan ora nyono sapa akad min jamil awalin sing sekabehane pira-pira alam rezekine teko alam dindi itu ke alam uso alam setan alam jin itu ya moro-moro akeh itu ya mahtilafi ajnasi ya serta ini beda-bedane pira-pira jinise apa jenenge awale biidznillah taala. Jadi nulis asma al-fatah ar-razzaq diukir ya diukir apa iku mau jenenge ukir sembarang enak ora disebutno ning apa ning timah apa ning apa gak diukir ning kayu apa ning iso ning kayu ku enak ya. Tapi di model wipik. Di model wipik mau ya. Di model wipik mecah. Jadi model tulisan apa itu? Kafi karo mughni ku ya. Kaf alif fa ya mim ghain ya nun ya lagi ditulis dipreteli hurufe di kotak-kotak pira berarti kafi papat ka di papat mughni mim ghain nun ya ya papat ya wis kaya contoh nisar iki cuma nisar iki apa iki asma apa iki pamai semana penutai asmane Allah ya asariu lain nisar iki sariun tapi diora tarik iki diora tarik al-faidatu ta'ifaita al-hadiyatu kang nomor 1 ati 90 kuwi dikrismi dalam nutur asmane Allah rupane asariu bahwa asari ku ismul istijabati asma amrih dan sembadani filamani dalam pira-pira ngamal kuliah sakabehane amal layak tubuh kang ora apa jenenge nulis ing sari sawatu nang suci piyati ing dalem piyati kang piyati ing dalem tangane akad payu salilan salat sapa akad rakaat kan rakaat bisratil fatihah kelan maca salat fatihah wa qul wa waqatan qul wa waqat wa idza salaman indam nekane usul salam sapa akad roba mengko ngangkat sapa akad ya ing tangane akad lawas sama ing arah-arah langit wa qolan ngucap sapa akad ya sariu dat kang enggal alki enggal maksudnya cepet alki mungkin ibake tuan askinatan penganteng-anteng asakinata ya asakinata penganteng-anteng iku lupi alia dari ing dalem pira-pira atine ahli omah ya kulo hale ngucap sapa akad dari kae mengkono ya sariu ya
miata marat ing kelawan 100 ambalan. Pae nemu sak temene kelakuan iku yakunu tinemu. Apa dalika mengkono-mengkono as-sakinah. Ya nilai ta'ala kelan pitulunge Allah Ta'ala. Wa dzikra surah iku suratun gambar iku surat wati. Gambar sumele ini gambar sumele asari uwi wa ma ismu ta'as ana pun asmana wa raqib berban asma raqib iku idaro sama dalem kan nulis ngraqib sapa lisan meneng sapa saene siji minal khubsi kang sing roti wa amalan aweh mangan sapa insan ya asik ya aweh mangan sapa insan isik apa iku mau jani abdin maring kawula aw amatin to amat pae naman kok sak temene wong akal kang mangan sapa man pindalkal khubsi sang mengkono roti iku layu farik ora misai sapa man maka ning panggonane man malah ya prokolan ora leren-leren sapa man kumin ku saking makan walayu kokulan ora den wedeni ali ing atase man apa libaku minggat panah wulan padane ibak paman sapane karo sama nulis sapa man ing araqib bibabi darin ing lawange omah baina ahlatil kadari mengko sak temene penghuni mengkono-mengkono omah iku layak sunah ora bakal durakani sapa ahli awaing Allah torfata ini kelawan sak kedepe mata pilut billahi taala kan pawelasane Allah taala wa di utaiki lah gambar iku suratu gambar wifik gambar iki wa ma ismu alhamdulillah